Titip Cinta. Wah, Dangdutan. Titip cinta. Titip Cinta. Dititipkan. satu buah lagu Titip Cinta. Titip Cinta bersama WM Audio dan juga Rokim Sanjaya. Rokim Sanjaya. Iki syutingnya nopo Mas? Batang Production. Mosok Batang loh. Gak so tengem ya man. RHS kok Batang. Boyo lekting. Boyo lektek. Karena kalau aku batang boy. Spesial monggo. Seujung rambut, seujung kuku, jangan pernah kau sakiti dirinya, biarlah derita ku simpan dalam jiwa, asalkan bahagia selalu bersamanya. Sek. Mbak Modin, Mas Roni gak tahu nonton boh. Mas Roni pijat petir itu. Apa mantu nek menawa ketopraan. Oh nggih. Ya amin mugi ketopraan. Bos, engko nek kaya Sariman lho, Bos. Ana apa? Sariman iki bangkrute perkara tanggap-tanggane dhewe ya, Bos. Kak ngono. Iya, Man. Iya. Kowe entek kabeh perkara tanggap-tanggane. Lah aku tak dol harga separuh harga. Perkara apa, Man? Yaiku Bodol separuh harga, seprapat harga. sebentar sih. Besok ketoprak gawe ketoprak neh dirno Batan Budaya. Ojo kalau kakak protes mau bajuan. Iya, agak ya. Cah iku ya, Man. Spesial untuk seluruh warga masyarakat Tanjung Sari. Kutitipkan kepadamu dia yang paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu. Aku rela melepaskan dia walau harus menderita, karena cinta tidak selamanya indah dan berakhir bahagia. RHS Videografi, terima kasih. WM Audio Matur Sembah Suwun.
spesial luar biasa. dangdutan gayeng bareng bersama WM ugi dulur-dulur Tanjung Sari. Ada waktu tambah mboten? Mbah Mudin ini ben nyanyi. Din nyanyi. Din. Kali-kali ya. Mudin nyanyine ya dana Malah radong. mesti radong bos. La ilaha illallah. Kok gak Lho ndekne ya apalah bos wong ndekne Batang. apa ngene Din? Sariman ya nyanyi ya. Ya, Sariman. Suaraku entek lali kata-katane. Resa. Anu Serara. Mas Sariman. Ora. Mas Sembrul, Mas Sariman nyanyi Ora. kayak lagu Ojingan. Bajingan. Jejis. Ora. Bisa kok ora. Ora lagune Ojeng. Ojeng iki lagu apa Ojeng? Ojengan. Wis pokoke nyanyi yo. Jijos iki lho Man, jijos. Jijis kae lho. Heeh. Lagune apa? Lho, mletene Syukur kowe ditaruh yasinan. Lagune Sariman pembunuh bayaran. Ditakoki putune. Anu Man, sing sedih-sedih iki lho Man. Sing endi? Suratan. Iya wis ya, diaturi suratan. suratan dikai anu, dikai ojing. Cacing. Diojengno, ojeng. Ojing. Ojeng. Oseng iku arep lagu ojing. masa sirahe Sariman ame mbok oseng. Kalau merica ae. Kalau merica. Iya, rupane kok kangkung koyo petetan telo. Lho, pengen nyak ya, Man. Sariman punya kangkung, wong dekne wis Batang. Paneni. Saya ra penak. Nek iku kebangetan go. Iya piye? Entut iku ora ono rupane kok. Berarti aku ora dirupa. Ana, Man. Entut iki ora ono rupane. Entut gedang iki udah lonjong ya. Terus siram lonjong kok, Man. Lah entut ora ono rupane. Iya. Teko-teko mak berebel. Berarti Sariman iki mbok nggep demit. Yo batang meneh no. Satu Yo. lagu Ratan. Ratan. Nyusonakan. Yes, no, welcome. Ini toh, Mas. Welcome ini nyawer Kang Soto. Disawer. Oke. Dong, sawer dong. Wis, ada dong. Artisnya Pati Bumi. Audio, si. Welcome. Ingin ku menangis. Wow. Saat ku terpaku menyenangkan nasib diri yang tiada arti. Tak pernah ku nikmati megahnya dunia, bahkan ku tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu. Duhai kekasih. Wow, welcome. Hari-hari berlalu bagai dalam mimpi, seakan ku berjalan di balik awan kelabu. Yang ada hanya hitam, yang ada hanya kelam. Aku
Matur nuwun. Paringi mbake tamani kok. Mau nek nyanyi nek. Ora. Aku keliyane ku gak apal. Sumpah ora tenan ya lho. 100 mergo kono bos aja dikai. Lah ketuane gak? Ora wong jarine mang mogol aja kei lah wong telu jare ngono. Iki tak anu kowe kok balekno 1 juta, Bos. Lho. Karo bon sisan. Nek ije ono wektu ada tadi permintaan nek gak ono ya gak apa-apa. Lah musiknya gak mbok paringi. Mungkin mon diparingi dhewe. Iki lho apa teko? Lho. Sidro teklek tayupan. Nah, tuh iki tak kekno kowe 50-an karo son ya. Nah, ya. Lho, teklek iku miyoga kok. Lah nggih. Napa tayuban? Ha iya. Ya wis cuwilan karo yoga. Lah sone. Sone kae dhewe abas. Karo yoga nek ngono, sone gak kei lah. Gusinden. Cidro teklek. Cidro teklek. Cidro. Mbok yo sing jujur. Niku menawa. Ayo Cidro teklek. Monggo menangane pamundutan genting sayup Cidro teklek. Teklek kecemplung kalen. Maksudnya apa, Man? Uneh. Cah nom kok jalukane tayub jan luar biasa ya. Yuk. Iya. So.
saseng cucu tongkat kesa yuk yuk Matur sembasu. Pun ya Le, pun dulur lanang, dulur wedok, panyuwunane wis tak turuti kabeh. Amin. Wong iki mang lekase wis jam 8 lho Mas. Nggih, jan sonten. Heeh. Tapi ya wis ben diterusno lakon. Oh ngoten. Yuk, monggo. Monggo.
Nyidro Kiai Gandring. Bulan terem lek. Karepmu kepiye? Dilebokke pakunjaran. Lebokke pakunjaran. Nggih. Jenengmu sapa? Maeso Cempaka. Maeso Cempaka lebono pakunjaran. Nggih. Tak lebok. Rama, ampun panjenengan. Terus sapa? Kula. Kowe. Nggih. Sing lebokno pakunjaran cabangos kowe. Nggih. Iso tak percaya. Saged Rama, Ngono. kula pinter nek masalah lebokke. Ndak iya. Nggih. Lebokno pinter. Pinter. Lebokke. Dam. Nggih, nggih. Aman kok alas lah. Mas. Jajanipun panjenengan Nyidra Yai Margapati. Pamujimu aku wis kelakon. Nyidra Sumlang Gandring. Mula sawetara pusaka iki tak titipke kawan kowe mergo aku sayang. Aku tak ngasuh kowe Pados dhisik. ngaten namung estokaken dawuh Kang Mas. Nyai Gandring ana ing tangan. Iki Nyai Gandring. Polisi. Kados pundi? Nanti mlebu nek Taman Sari tenane sapa kae bocah bagus? Kula pun ranggawi. Ranggawu. Katen Dene karepan apa ngatike mlebu ning Taman Sari? estunipun nembe kemawon kula mbujung salah satunggaling pawongan kapara pawongan kala wau mondongi Kiai Gandring. Tenane kowe goleki anane Yai Margapati. Leres awit menapa niki tiyang sepuh kula teng desa nembe kemawon gerah saged waras saged wangsul kados doing wingi menawi katungkulan Kiai Gandring. Tenane ki mbutuhake Yai Margapati. Leres Yen ngono, kowe bakal tak gun. Ana ngendi papan dununge Yai Margapati? menawi ngaten panjenengan ngertos wonten pundi papan gunungipun Kiai Gandring. Estunipun panjenengan sinten? Irang Sari. Oh, ngaten. Ora mau ngerti, malah cukup aku sing duweni. Napa saestu? Pancen bener. Menawi ngaten kula niki kepengin ngertos kados pundi wujudipun Kiai Gandring. Kaya ngono. Pokoke pancen kudu mangerteni. Ngaten. Iki wujude sing ngopo kowe? Kula niki nggih badhe nyuwun ngampil menawi dipun keparengaken. Kowe kepengin ngampel anane Yai Margapati. Entuk nanging ana pitukone monggo. Kula niki mboten gadah arta. Kula niki mboten gadah dhuwit. Aku ora butuhake dhuwit. Sing tak butuhake katresnan. Tenan pitukone ora ana liya gelem kowe dadi bojo kurang gawe. Niki saestu. Iya. Mboten lepat. Ora. Menawi ngaten kula nggih sagah. Sliramu sagah. Nggih. Yen ngono Margapati bakal tak ulungke ana ning tangan. Ngaten. Nanging yen ana kerampungan balekke ning tanganku ya. Kusumane ayu, matur suwun sanget Mbok Bilih panjenengan sampun kersa peparing Kiai Gandring dumateng kula. Mila kanthi menika sawetawis wedal kula nyuwun pamit badhe tumuli wangsul wonten ing aran panjenengan. Sing ati-ati ya Rasa. Aja lali karo janji. Boten. Dadi ora suri. Kang Mas, Yai bilang sar. Nek dene aku wis bisa ngasuh
awak wis rada kepenak, mula aku kepengin baline Sumelang Gandring. Kang Mas. Pangapunten ingkang kathah si Kang Mas. Dinten sak menika Yai Margapati. Kula ijolke bocah lanang Kang Mas. Kok ijolke bocah lanang kepasan? Ini apa yang kepasan itu, Bro? Umpama kowe ngerti. Gonku kangelan nyolong Sumelang Gandring ning Planggan Singosari. Bebasan totane nyowo. Nek kene apa kowe tak penak dhewe bilang kamu. Luput, cecok kowe wis luput. Yen kaya ngene, ngendi aku bisa balikke kejayaan Kediri? Yen to aku ora kedunungan Sumelang Gandring, mergo kabeh saka klerumu. Ora pantes kowe urip nyepet-nyepet. Astrojaya, Dawuh, tak sawang mripatmu abang kaya kemamang. Kaya gelo ing atimu ana apa? tuhunipun ingkang jalari mboten kula, nanging Yayi Gilangsari. Awit Kok bisa kowe ngluputake adimu? Monggo nalika sebelahku perintah marang Slira sing supaya nyolong ananing Sumelang Gandring. sampun kelampah kula nyidra Sumelang Gandring. Sareng kula titipke kelawan Yayi Gilangsari. Maka para Sumelang Gandring dipun ijolke kalih lanangan. Sabanjure, Minggat badhe kula pejahi. piye? Gilangsari minggat. Ketemu lan ora tak masalahke kowe. Pangestu. Maiso Cempaka. Yoro ayu. Pripun? Tak sawang-sawang kowe nek Pak Kunjaran iki kok kasan awakmu lemu. Lah mboten kerasan pripun? Mangan diteri, bar mangan turu. Terus? Adus wae diter. Nggih kerasan. Ditunggoni. Mboten mergawe. Bang yo turu ya Maiso Cempaka. Nggih, nuwun sewu kok sampean dumugi wonten pakunjaran ajeng lan apa? Aku iki jane masake karo kowe lho Maiso Cempaka. Sakake. Heeh. Lirik kados pundi to ra? Lirik kados pundi? Nek Pak Kunjaran dhewe ora ana kancane. Yo mesti kemawon. Iya tak baturi. Menawi teng pakunjaran nonton rencangan niku teng hotel mboten pakunjaran sampean. Omong neh ning kuburan Maiso Cempaka. Aku iso lho Maiso Cempaka sabiyantu karo kowe. Ajeng sabiyantu. Iya. Sabiyantu bab napa? Muwalke kowe saka Pak Kunjaran. Estu napa? Iya. Menengaten nggih kula purun diumpun wali. Gelem kowe? Nggih. Janjine lah ya. Janjine napa? Aku pengen ndelok ijol Maiso Cempaka. Kula mboten gadhahi napa-napa kok nyuwun ijol-ijol napa? Aku pengen dadi bojomu. Bojo. Aku kowe bojo. Panjenengan tresna kalian kula. Maiso Cempaka. Panjenengan nuwari kula, waton kula sagah dados bojo panjenengan. Iya. Gelem apa ora nek ra gelem yo. Nggih. Nggih. Mate Ndoro Ayu. Nggih. Kula sagah dados bojo panjenengan. Ning sakmenika lak gamelan kula dereng rampung. Urung rampung. Dereng kula tak ngrampungan gamelan riyin, mungkin kula bali wonten mriki. Tenan lho ya. Nggih. Aja ngingkari janji ya. Mboten. Nuwun sewu nggih. Maiso Cempaka. Apa keri? Sing kene napa mboten napa-napa? Aku durung mbok sayang. Ngoten to, nyuwun disayang. Waduh. Nggih.
Pakunjaran kok ora ana wonge. Komplak. Maiso cempaka ning ndi? Maiso cempaka, Rama? Mboten wonten. Ora usah bodhone ya. Aku ngerti sambang liriking netramu. Kowe seneng karo Maiso cempaka. Ya ora? Nggih, Rama. Maiso cempaka ning ndi? Wali saking Pakunjaran, Rama. Piye? Balik! Wali saking Pakunjaran. Kowe kok kaya ngono lho, nduk edan lanangan. Kula tresna kok, Rama. Kowe ngerti. Dosa kaluputane Maesa Cempaka kepengin nyidra Kiai Gandring tak cekel tak lebokke Pakunjaran kok mbok uwali leh nduk. Awet kula tresna kalih Maesa Cempaka, Rama. Ngono. Nggih. Kowe wis ora tresna karo ramamu. Mboten. Nek ora tresna minggat. Disawang dhisik. Alah. Lho. Kok anggere gabyuk. Kliru. Sapa kowe? Aku Mintarsi. Lah kowe sapa? Aku Astrajaya. Sing gedhe pangapurane yo, kowe mau tak kira sedulurku. Yo ora dadi boyo pangapa. Ning sakwise aku ngerti kowe gabyuk kelawan aku. Wonge ayu. Ya ta? Mbok yo sing rada suwe. Aja ngono. Aja ngono piye? Kok malah kepengin suwe? Kene di. Mak, Kok nganti keplayu-playu ning tengah ngalas? aku goleki sedulurku. Golek sedulurmu. Yo. Kok ora karo kanca? Sapa ngejak sapa ra ndek kanca? Gak duwe blas. Nggih. Ngene wae. Rek dening kowe ora duwe kanca golek sedulurmu, aku gelem ngancani kowe. Sabiyantu kelawan kowe golek dulurku nganti ketemu. Ayo. Ya ora kok gampang. Lah piye? Ya ana pitukane. Duit. Ora. Lah apa? Kowe gelem dadi bojoku. Malah ketemu lagi sepisan kok arep kepek bojo. Ora apa-apa. Nek ra gelem. Nek ra gelem ya ora tak kancani. Yo timbang aku kaijinan kok dimongso macan. Tenan. Sago. Sago tenan. Yo. Ayo. Ayo. Wah, kowe nuke cah. Ngenteni kelawan aku. Tak goleki. Sik. Apa to, Kakak? Ya iki sing jenenge wanita racune donya. Aku kok arane racun dunia? Iya. Lah kene. Lagi wae kowe ngomong yen kowe saguh nampa tresnaku. Heeh. Kowe saguh dadi bojoku. Iya. Lho kok rangkul-rangkulan karo Cedhak bocah karo lanang. aku wong Ayo ayu. ora apa-apa kok. Ora bisa. Eh. Wiwit dina iki sak teruse kowe wis dadi pacang aku. Iya, Mintarsi. ngono ning Ada bareng kelebiane kowe ora bisa turu yen ora tak keloni. Heeh, bener. Yen ora aku ning sisihmu. Aduh kakek saja ya. Kok gamblok wae, grapyuk wae. Mbok yo ngerteni karo atiku. Kowe cedhak lawan kono aku meri. Cetane Sujono. Iya no. Aja nesu aja Sujono. Iki ngono sedulurku. Dadi iki sedulurmu. Heeh, iki sing tak goleki Kakang Ranggawu. Sedulurmu Ranggawuni. Iya. Wis ketemu. Heeh. Saiki gandengan karo aku. Ya, kan Pak Bojo ya. Iya, tak Aja nglarang aku. ora. Halo.
Gilang Sari, Gilang. Mas Atrojo panjenengan wonten pundi? Kula gampang. Wah, jebul kaya ngono. Mek kono mek. Patrapmu kaya ngono. Lho, kepiye? Nalika semono kowe kandha karo aku. Ya. Lamun to kowe duwe rasa tresna karo aku. Nanging kasunyatane apa? Ana wong lanang luwih bagus. Sandang penganggone katon mabyur sak temah. Kowe kapiluyu karo wong lanang liya. Jen bener kok Kakang, aku tresno karo sampean. Nanging aku luwih tresno karo Mas Atrojo. Ya Tresno. Iki apa dhewe wong lanang keparat kepiro. Keparan kepiro terus. Jare arep ngepek bojo malah barang ro sing lemu aku mau tinggal lunga. Lah nek sing lemu kok. Mitar sih. Amang wis ora ngepek bojo ya. Dirungokke dhisik. Aku ndelok Tanjung Sari. Aja Sujono. Emang wis mah. Gilang Sari ki adikku ya sedulurku. Sik, Nek iki adimu. Adikku. Yo Kakang. Ora kae sedulurmu lanang. Ning aku tetep cinta karo sampean kok Kakang. Ora bedane aku tresnaku ya mung kanggo kowe Mitar sih. Ngene kene kanggo. Gerah. Sedulur, monggo wengi. Kepiye anggonmu makarya? Lumebu ana ing plangkan gedung Wisata. Aku isih selamat ngono jebejo. Kok bisa? Nalika aku arep nolong Pagapati, aku kecekel dipuke Bagunjaran. Mergo kowe kurang lipat. Lipat piye? Mbok ya lumayu. Wis kelakon. Wis kelakon sawangan. Kiai Gandring wis ana ing tanganku. Kaya ngono mapan beneran. Ora usah dadak kesuwen. Kakang. Kakang wis Ya wis saikine kowe mlaku ora apa-apa mergo aku wis ketemu. Ngono jare dilumbukno ana ing Pakunjaran. Malah kapara gandengan karo wong wadon. Sing ngluwari aku saka Pagunjaran. Tetulung karo kowe. Monggo. Monggo paman. Ranggawuni Paring dawuh. wis kelakon pusaka Kyai Gandring. Sampun kelampahan wonten ing tangan kula. Menika wujudipun Kyai Gandring. Ya. Mbok menawa wis titi kala mangsane. Sira kudu njaluk ana ing praja jalaran Kyai Darbek. Nanging lila sampeyan ingkang kula suwun ingkang sepados sedulur kula Sabiyantu dumateng kula. Kowe Maso Cempaka. Sabiyantu kelawan kangmasmu Ranggawuni. Kados ngatenan iki. Redine kowe calon IP-ku. Iya. Rewang-rewang ana kelawan aku. Rebut palungguhan ana ing Singosari. Aku ana sak mburimu. Ayo. Aku wis ora kabari ya Kang. Lajeng babar pisan ora ngekeh to kasunyatan kedadosanipun. Aku dadi ratu ana ing Singosari. Ya. Udakara ya lagi setahun. Nggih. Mergo Rangga Wuni kae wis ngancik tataraning dewasa digurokke lan manyeswa ning Gunung Bromo. Sida kok pateni apa ora? Pripun? Rangga Wuni. Sampun. Wis. Sampun. Tenan apa ora? Taipun wau. Nyatane aku ana ing pengarepan Kutha Jogja. Kakak pendamelan tak nyuwun pamit kula nggih. Ada pendamelan. Gawean apa? Akeh gawean iki. Gawean apa? Teng katem menggugan kathah gawean. Gawean tumbuk-tumbuk. Betul, sing mundhut toya. Radius. Lah ya. Walu Walu terus. terus. Nggih pripun? Aku ndek bengi yo ngipi. Iku pripun? Dirubung siwur. Ah, boten.
Boten. Ora. Boten. Iku nang Lah pangetan. kae Ranggawuni temeka ning kene. Alah bocah gak apa. Anak kapulunan lho kae ya Maesa Cempaka ya tekan kene. Mergo gara-gara walutru wong tuaku dadi edian. Lah sing kae sapa? Astro Jaya. Wong saka ngendi? Saka Kediri Putra Pengayoman. Oh nganti munggah ning Singosari ngemuwi kaya Kepengin Sabelopati. Eyang Dandang Gedis. Dandang gendis sing mateni sapa? Kenarok. Kenarok. Yo ora bedane turun Singosari. Wah. Mula Saya kepengin mateni Ken Arok wis mati. Mula jeneng tak nyuwun pamit kok nggih. Sing ngono toh Jaya anak turune Ken Arok. Dening sing ngono kuwe bisa ora bisa kudu mati saka tanganku. Sesane ning atimu kowe kepengin mateni anak turune Ken Arok. Yo. Kae Maesa Cempaka kae ya anak turune Ken Arok. Nanging beda. Paten ae. Ning ngisor bar mok warai ning dhuwur lali. Kajaya luwih becik. Ora usah kok bacotno anggonmu jumeneng ratu ning Praja Singosari. Karep Ora ora kowe. Sepisan malesno patine wong tuaku kaping pindune rebut palungguhan ana ing Praja Sing Singosari. kok godhoya kekuatan Sabar. lho. Kiai Gandring ning tanganku. Kowe aja dolanan Kiai Gandring. Kiai Gandring wis kasabda. Yen to bakal nglangga getihe 7 turunan. 7 mongko lagi 6 cacahe. Pinangka jangkepe kuwe. Pangestunipun sampun kelampan Paman Tojaya pejah saking tangan kula. Monggo Kiai Gandring kula wangsulaken dumateng panjenengan. Mergo Kiai Gandring wis nyecep getihe menungso 7 turunan. Ora prayoga umpama Kiai Gandring kasimpen ning Praja Singosari, becik mengko bakal dilarung ana tengahing samudra. Kadang Kula kemawon ingkang laru. Kaya ngono ya. monggo-monggo Paman. Ranggawune Paring dawuh. gambaring keprabon Singosari komplak. Keng wenang nglungguhi ora ana liya kejaba jeneng sira. Kadang Kula lenggao minangka pengayoman ing Singosari. tambahi pangestu. Tambahi pangestu Paman. Ya, kepingin. Saking pangrigen panjenengan kelampah kula jumeneng nata wonten ing Praja Singosari. Kula pinangka ratu anyar-anyaran prasasat pusaka kang tanpa warangka. Bener. Mila kanthi menika wedal menika kula badhe miji pawongan ingkang dados mrangkani anggen kula jumeneng ratu wonten ing Praja Singosari. Banjur manut pamawasmu sapa kang patut? Sedulur Maesa Cempaka. Oh, kaya ngono. Awit ageng lelabuhanipun tumrap kula lan tumrap negari wonten ing Praja. Yen pancen kaya ngono, Maesa Cempaka gelis lunggana dampare kepatihan. Durung dampar babian. Maesa Cempaka. Lah niki. Redining kowe wis kaangkat pinangka pepatih wonten ing Praja Singosari. Mula kanthi kuwi kowe bakal jejuluk Nara Singamurti. Ingkang pungkasan kula lenggah dampar Datulaya wonten ing Praja Singosari. Kula badhe jejuluk Sri Jaya Wisnu Wardana.